Halo Jess, saat aku lagi asik lihat aneka satwa di daerah pasar burung Seplindit, aku melihat kok banyak sekali ya orang masuk di gang depan pasar burung ini. Sampai curiga ini aku ini. Oh, ternyata Jess, aku salah di sini, Jess. Ternyata ada hidden gem, guys, di sini, yaitu sego tempong Cak Uut. Di sini, Jess, aku langsung mencoba sego sambal tempong ayam dan sego sambal tempong udang. Lihaten, Jess, penampakannya. Opo gak kemlecer kon lihat koyo ngene iki sampai ngiler-ngiler ya? Langsung aja, Jess, tanpa babibu-babibu, langsung tak coba gimana sih rasanya sego tempong Cak Uut ini. Rasanya, Jess, enak pol, Jess. Sambele nuampol, Jess. Lek mangan sambel iki kok digepuki wong sak kampung, Jess. Tapi mari ngono wong kampung nyesel njaluk sepuro nang awakmu. Oke Jess, sampai di sini dulu ya review terkait sego sambal tempong Cak Uut. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.